Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma bada lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Nabbi'na bita'wili inna naraka minal muhsinin. Summa bada mongko nuli pertelo dadi jelas zohara tegese dadi jelas. Lagum kedue ketfir wa ahlihi utawa lagum kedue ini lho ketfir wa ahlihi keluarga besar ketfir. Mimba dimaro awul ayat mimba dimaro au ing dalem sause ningali menimbang baik sapa keluargane Kitfir al ayati ing pira-pira pertanda ada lati ingkang nunjukno ala baroati Yusuf ing atase bebase Nabi Yusuf mesti bebas saking sangkaan mi ayyak junuhu yen to tetep menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf. Dalam nunjukno ala hadza ing atase iki apa dawuh layas junun nahu yektine padha menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf hatta khinen tumeka maring batas tertentu ay ilahinen tumeka maring batas tertentu. Maknane batas yang kotik ingkang dadi putus dadi lerem cara Jawa dadi lerem piye ing dalem khin apa kalamun nasi apa gunjingane manusa. Pasut Cina mongko den penjara sapa Yusuf. Wata kolalan mancing ma'ahu setane Yusuf asisina ing penjara sapa fatayani sapa dua pemuda ulamani tegese pemuda loro lil maliki kedue raja ahaduhuma te salah sijine ulama ini iku sakihi iku tukang minume pelayan minume raja wal aqalu te sing liya iku sahibu ta'amihi iku pelayan makanane raja. Para ayah gumongko berpendapat sapa fatayani ing Yusuf ditingali yu abiru ingkang iso nakbirno mentakwil sapa Yusuf arya ing impen. Faqala mongko ngucap sapa fatayani lanah tadbiron napa lanah biron lanah tadbiron yektine bakal nguji ingsun ing Yusuf. Kala dawuh sapa ahadu masalah sine fatayan wa huwa ataki sing tukang minumi raja pelayan minumi ini aron ini sak temene ingsun aro iku ngipi ingsun ni ingsun ngipi aksiru ingkang meres ingsun khamron ing anggur inaban tegese anggur wa qala lan ucap sapa ala koru sing liya soe putu am tegese pelayan makanan ini aroni ini sak temene ingsun arone ngali ingsun ni ingsun dhewe ahmilu ingkang gawa ingsun pakara si ing sak dhuwure sira ingsun khubzan ing roti. Tak kula ingkang mangan apa atairu manuk minggu sanding khubzan sing pakara si. Nabina nyeritakno sira Yusuf nak ing kita. Khobarona ing cerita kita utawa akhirna tegese gawe cerita sira Yusuf nak ing kita ditakwilihi kelawan takwile mimpi bitakwilihi tegese kelawan takdire mimpi. Inna tak temne kita nara ningali kita kain sira minal muslimin ku setengah sangking wong sing apik. Kala dawuh sapa Yusuf lagu mamaring fataya ini mukhbiron hale wong sing nyritakno annahu sak temne Yusuf alimun mirsani ditakdiri ruya kelawan takdir mimpi. Dawuh Yusuf layati kumato amun. Layati ora teko kuma ing sira loro apa amun apa panganan tur zakoni kang den paringi rezeki sira ing toam. Di mana mikuma ing dalem turu loro sira. Illa nabak tukuma kecuali nyeritakno ingsun kuma ing sira loro bitawilihi kelawan takwile toang fil yaqadati ing dalem tingkah terjaga atau tingkah nyata. Qabla ya'ta kuma durunge ento teka apa ikilah takwil kuma ing sira loro. Takwiluhu tegese takwile ru'ya kuma. Kuma temungkon kabeh kumimat tengah saking perkara alamani ingkang ulangi ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Sihi ku tetep ing dalem alamane Rabbi khatun utawi gegerei ala imanihi ing atase imane subhanallah. Ing atase imane ahli sijni, ahli kelompok-kelompok sing dipenjara sing bareng Yusuf. Sumakara aku mongko nuli maca sapa Yusuf ru ing ikilah sumakara aku dikoli sumakara aku.
Summa qawwaru mongko nuli nguwakno sapa Nabi Yusuf hu ing dawuh Yusuf alamani rabbi dikali iklan dawuh Yusuf inni taraktu inni sak temne ingsun taraktu ninggal sapa ingsun milata kaum ing agamane kaum dina kaum la yu'minuna kang ora iman sapa kaum billahi iklan Allah wa hum halite kaum bil akhirati iklan akhirat dunya te kaum ku kafirun kafir kabeh tak gitu wa ta'ala ana sapa ingsun milata abadi ing agamane bapak-bapak ingsun leluhur ingsun rupane Ibrahim wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub makana orang ngarah itu ora bakal terjadi ora sayujo yang bagi lana iku dhewe kita wa nusyrika yen to nglakoni syirik kita billahi lan Allah min saen ing apa ae utahe min zaidatun zaidah li ismatina krana kajogone kita Lalu kita tauhid itu mengkono-kono tauhid mumin fadillahi sangking anugerah Allah alena ing atase kita wa alam naslan ing atase manusa. Walakin aktsarun nas tabinu agake manusa. Wa hum aktsarun nas wal kufar kula yasuruna iku ora syukur kabeh. Lillahi maring Allah. Baik riku namung kaum musyrikna sapa anak. Tumasoro kamong kono jelasno sapa Yusuf diduai kelawan ngajak ning fatayani ilal imani maring iman. Faqala mongko dawuh sapa Yusuf, ya sahibai sijni, kanca loroku sing ing penjara. Sakinai sijni tegese dua kancaku sing menghuni penjara. Ta'ar babun, ana ta te pira-pira pangeran mutafarikuna kang beda-beda kang akeh. Iku khairun ana ta luwih apik. Amillahu dibanding pangeran al-wahidu kang siji al-qaharu kang iso memaksakan kehendake kang menangan. Khobarun utawi dawuh iki ku khobar istiqam mutakririn utawi kalam khobar tapi istiqam mutakririn kang dadi istiqam takrir mata bujuna ora nyembah sira kabeh min dunihi ing saliyane Allah ghairihi kowe ora nyembah mu ila asma'an kecuali pira-pira jeneng sampai temu gak kang gawe jeneng sira kabeh ing asma sampai tum tegese kang gawe jeneng sira kabeh ya asma kowe darani asnaman ing pira-pira pengiran antum yutai sira kabeh wa aba hukum lan bapak-bapak sira kabeh ma anzalallahu biha min sultan ora nurono sapa apa biha kelawan iki la kabeh ibadah dia tegese kelawan nyembah ning asnamin sultanin ing hujjah den tegese hujjah argumentasi ilmiah wa burhane lan bukti kebenaran ini hukum rano te hukum al hukum rano te hukum il qada tegese keputusan sing final ku illa lillah kecuali kok kagungan Allah wahdahu halis siji apa amaro perintah sapa awalan tak kudu ora nyembah sira kabeh illa iya kecuali ing Allah. Lali kau tem kono-kono tauhid dari kata tauhid iku akhirul qayyim iku agama sing jejeg mustaqim tegese kang jejeg. Walakin tak aksara nasi tapi nek akeh manusa wa kum al-kufar kula ya alamun ora ngerti sapa aksarun nas. Ma ing perkara ya siruna kang bakal dadi sapa aksarun nas ilahi maring ma. Minal adabi saking siksa fayusriku namung nglakoni musyrik sapa anak. Ya sahibai sini kanca loro ku ning penjara. Amma ahadukum ana pun di salah jenis sira loro. Aisaki dikse tukang pelayan minuman. Iku payu roju mongko bakal dibebasno saka penjara saka saki badha salaten sause 3 dina. Fayat ki mongko iso nglayani sapa ahadukum robahu. Maksude minumin neh ing tuane ahadukum sayyidahu khamron ing arak. Ala adati ngatasi adati ahadukum. Wa amal akhir wa ana pun sing liya payu proju mongko bakal dentokno sapa akhir badha salatin sause 3 dina. Ya padha-padha ditokno. Tapi payu laku mongko den salib dihukum salib sapa akhir. Bareng bar dihukum salib patak kulo mongko mangan apa tayo makna mirati ing dase akhir. Hadal tawi iki ku takwil ru'yaku ma iku takwile ngipi sira loro. Pakola mongko ngucap sapa cah loro wae. Maro ainasean aku ora ngipi apa kowe tak bodoni. Pakola mongko dawuh sapa Yusuf kudia wis dadi keputusan ayat tamat tegese dadi keputusan apa lamru perkara. Allah dirupane amarti kang indal ladi tastaftiani takok sira loro. Saal kuma tegese takok sira loro anu saking mah. Sotar tuma. Cek benerno sira loro amkat tuma utawa ngorono sira loro. Boleh ini kalau terangkan ini masalah. Sing masalah Yusuf kalian sudah nanti ganti pasal. Niki ganti pasal. Intinya Yusuf itu akhirnya di penjara. Kasus kulo ingin terangkan. Dari segi pencitraan, menjara Yusuf itu untung. Kesannya keluarga Ketir tidak salah. Bahwa yang niat selingkuh dengan Zulaikha ini Yusuf. Jadi kesannya keluarganya Ketir tidak salah. Dicitrakan bahwa Yusuf yang di penjara berarti Yusuf yang salah. Tapi Yusuf karena seorang nabi, seorang soleh, dia yang merasa untung.
Daripada rasi penjara kon layani tante-tante sing ruwet niku, daripada dadi gigolo, dene kan gak napa di penjara. Jadi Nabi Yusuf luwih seneng di penjara, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yakunani napa ilai. Kulo luwih sae di penjara timbang nuruti selerane tante-tante kan gauli ini udah di napa gigolo. Sehingga dua sisi penjara ini sama-sama menguntungkan. Keluarga Fir'aun untung dari segi pencitraan. Yusuf untung karena dia tidak maksiat. Bon niku berakhir di situ cerita penjara. Terus teng penjara ini wonten dua mantan pelayan raja. Rajane zaman itu namanya Royan. Jadi Fir'aun posisinya menteri, kalau saat ini PM. Rajane namanya Royan. Niku ceritanya nggak singkatnya cerita. Di Mesir saat itu ada kudeta diam-diam. Dua pelayan raja ini, jadi itu tukang pelayan minum sama pelayan makanan. Niku disuap oleh musuh-musuhnya raja supaya meracuni raja. Yang pelayan minum ya lewat minuman, yang pelayan makan lewat makan. Mau disuap sama-sama mau, disuap itu sama-sama mau. Siap melakukan tugas ngeracun raja. Tapi sing pelayan minuman itu getun sehingga racun nggak jadi ditaruh di minuman. Tapi ketika getun niku boten koordinasi kalian sing tukang makanan. Sing tukang makanan itu racun. Ya disuap, dia melakukan racun tenan. Bareng pun dihidangkan ke raja, roti, makanan sama minuman arak. Niku ketika raja mau minum, niku sing sitok muni spontan muni raja jangan diminum itu ada racunnya. Terus sing sitok muni raja jangan dimakan itu ada racunnya. Alhasil akhirnya raja mulai bimbang. Rajanya ora goblok. Wis nang ngombe. Lah karena si tukang pelayan minum tadi kan enggak jadi naruh racun. Dulu itu menang, gak mati. Namanya racun ini. Tapi karena ada indikasi mau meracun, tetap di penjara. Sing tukang makanan, pemangan ragilem. Enggak raja. Akhirnya dites, dipakakno kucing, bonopo. Kucingnya mati. Walhasil, secara kriminal tinggi sing pelayan makan. Wes wong loro di penjara. Pokoke padha salah niat mateni raja. Barang di penjara ketemu Kang Yusuf juga Nabi Yusuf yang di penjara demi menghindari perzinahan milih nopo di penjara. Mulane kula pesan sing ngaji nomor iki sing ditekbir melarat elek kudu syukur. Iku dalan dadekno ora zina. Wong wedok mau gelem dina mek wong ganteng duwe duwe. Lah sing duwe duwe ganteng ya syukur nek ra kasil zina. Mergo iku luwih hebat. Wong iso kok ora nglakon. Sing kere ya kudu syukur. Piye kere ku jalan paling efektif, aman untuk tidak nopo. Ane lelek lonte itu regane murah. Kok larat kelar. Jadi akhirnya sering zino. Nah, sing tarife sak miliar agak angger wong telu. Kelar. Jadi kok lonte-lonte sombong-sombong sehingga tarife malah apik. Ora angger wong nopo? Kelar. Nanti tarife 5.000 wong kelar malah repot. Malah nopo? Jadi walhasil mon. Lah nek ngoten kan tingkat kriminalnya kan parah sing tukang nopo? Makan. Tukang makanan ngipi nak ndekne niku nggawa roti, dicocok manuk kon dhuwur. Sing tukang minuman ndekne metik anggur, bar iku dihidangkan ke raja. Lah niku takwile sepundi. Lah Nabi Yusuf itu padahal tidak tahu sama sekali. Tingkat kriminalnya dua orang nggak tahu sama sekali. Nabi Yusuf lewat pengetahuan dari Tuhan, lewat ilham, menjawab ini. Nak sing ngipi mek anggurnya 3 tangkai. Niku diombeni raja. Berarti Yus kowe tolong dirongkat bebas, bariku kowe diangkat jadi pelayan tukang minumnya raja. Lah sing nggawa roti telu diangkat ning ndak terus dicocok manuk dari Nabi Yusuf. Ya kowe ditokno bertelung dino, bariku disalib. Grogi kok barang dicocok. Ono salib barang kan bro. Nabi Yusuf. Orang iki foto ya tak bodoni. Cek bodoni cek ora pokoke sing ape terjadi ning kowe mesti ngono iku. Wah, meriang to napa? Walhasil Nabi Yusuf
Akhirnya dua pemuda ini karena sadar yang diceritakan Yusuf itu benar, mulai curiga, kamu itu siapa? Kok pintere ngono? Yusuf lagi nutokne identitas. Anak ibnu Sofiyah. Saya ini putra kekasih Allah, Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi anak ibnu Sofiyah, nyetokno Gusti. Aku itu anak kekasih Allah. Jadi beliau jawab bukan Yakub. Anak ibnu Sofiyah, aku itu putrane kekasih Allah. Yaiku Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aku di penjara secara zulman. Jadi pada aku di penjara krono kriminal. Nah aku krono apa? Krono ini. Terus Nabi Yusuf wis ngene ae, cek kowe mati jauh. Semuanya menyembah Allah. Jadi sampai orang ibadah ben apa? Dan ini harus jadi pelajaran. Bahwa dakwah itu tidak harus dalam kondisi ideal. Yusuf itu di penjara dalam kondisi miskin, tapi dia tetap menerangkan logika tauhid. Bahwa tidak masuk akal orang yang nyembah Tuhan banyak. Orang harus nyembah Tuhan satu. Ini disebut a'arba mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar. Wah, beliau akhirnya dakwah. Dan ini sing jamaah ngaji baru ngertos kalau ceritani masalah mimpi. Ini masalah ya ada wong kelendek ya ada wong yo kelendek pirang-pirang. Kula tanggung masalah mimpi. Fi haqqi ummati Rasulillah Muhammad, untuk umat kita yang kita alami sekarang, mimpi itu tidak ada artinya. Total, entah itu mimpi baik atau buruk tidak ada artinya. Sampai Nabi ngendikan, wae kena mimpi apik sing syukur ning pangeran. Ora kak sale mimpi kere, rukin mimpi untuk duit sing syukur wong iki nyata ra iso, wae mimpi kok ono. Biasane nak santri-santri sing ra pacaran, misale mimpi junub ya sing syukur ora rapi ra kuat, wae mimpi napa? Satu salah, soalnya ngisi nopo. Misalnya mungkin dino haram, mimpi terus apa-apa. Mimpi terus ketemu wong ayu, pokoknya bariku junub ya alhamdulillah. Wis ora dosa kasil nopo. Tapi pangeran asline duwe jalan keluar wong kere-kere. Iku ora perlu dino ngarakno wong ayu. Iku biasane pangeran didibatno nopo? Mimpi. Dan itu tidak masalah dalam tradisi Islam tidak nopo. Masalah. Sehingga Nabi ngendikan, terus pokoknya nak ngimpi apik sing syukur. Dari nak ngimpi elek dari Nabi, kowe ngidu nyiwa ping 3, fal ya ta'awad billah, fa innahu ndak apa-apa. Pokoknya kowe nek ngimpi ngidu ping 3 nyiwa, ya sudah ndak apa-apa. Tapi itu dawuh Nabi dalam sisi tertentu. Tapi Nabi juga pernah dawuh bahwa mimpi itu 63 bagian dari juz'un nubuwah. Sebagian riwayat 43 juz'un minan nubuwah. Jadi mimpi itu termasuk awal isyarat dari yang mau terjadi. Jadi kalau ceritakan beberapa peristiwa mimpi terbesar dalam sejarah Islam. Heraklius niku pemerintahan Romawi Italia yang di teritorial Palestina di Damaskus. Damaskus teng Syria teng Sam ya Pak. Niku raja itu mimpi bahwa dia itu bersujud pada orang sing khitan. Ya, hanya gitu saja. Terus dia minta penasihat-penasihatnya, wong khitanan sopo. Ternyata itu ditakwili bahwa kerajaan Anda akan berakhir lewat syariatnya orang sing mensyariatkan khitan. Dan orang itu orang Arab asli Mekah. Sehingga kepopuleran Nabi dia termasuk faktor gunjang ganjingnya ngipine sinten Heraklius. Begitu juga Fir'aun niku ngimpi ada api dari Bani Israel sing membakar kerajaan. Semua ahli mimpi mentakwil ana bayi Bani Israel sing yaku Musa babahala mulkika sing dadi sebab bencanane kerajaan. Sehingga Fir'aun gawe kebijakan mateni anak-anak yang berdasar mimpi. Jadi beberapa mimpi itu dalam sejarah memang kemudian nyata. Kemudian kiai-kiai misalnya wong ape rapi kon istikharah. Nah mimpi manuk doro jare ape. Kanca kula nggih badhe kawin nggih crita. Gus kula badhe kawin mimpi cawe to ndak kok. Kula istikharah kang niku kula mimpi roh ning toban matane do nyampe tak. Jadi mimpi itu kan. Tapi masalahnya kan tidak semua mimpi itu berangkat dari hal yang baik. Sampai turu ngowang-ngowang mikir utang, kakek angen-angen, ketak-ketok terus nopo
Mimpi turu, mimpi ora tertib. Sesuai pikirannya dia boten apa. Jadi saya ini ana takbir ya kakuati tenan, mimpine gak karu. Lah setelah Nabi Muhammad dawuh ngoten, orang sekali Sayyidina Umar ini saya ceritakan yang waqiah yang nyata, yang tidak pakai klenik yang nyata. Sayyidina Umar itu pernah mimpi, ka'an nasikan nakoroni salatan. Ketika beliau khutbah, aku itu mimpi ayam jago notok siraku salatan. Maro'aitu dzalika illa fujuro ajali. Saya melihat bahwa itu alamat saya akan mati dan mati saya dengan cara dibunuh. Itu pidato di depan umum. Ternyata kejadiannya betul. Umar dibunuh di pedang Abu Lu'lu' sinten An-Najisi. Jadi banyak cerita di mana mimpi benar-benar nyata. Nah, kemudian pertanyaan sekarang kan bagaimana dengan mimpi-mimpi kita ini? Terus mimpi macam-macam. Mau sekolah santri, rapi keempat sama mimpi junuk. Anak tinggal santri mimpi wayo semacam-macam. Ya macam-macam. Nanti tinggal rapi-rapi mimpi wayo. Anak tinggal kuiring mimpi gedong duit barang suami. Lalu maksudnya pangeran itu piye? Nah niku ora usah ditakwil, ya. Nah sampeyan ditakoki iku pangeran ngibur. Paham niku takwilane pangeran apa? Nah kemudian ini yang bukti mukjizat, niki sing perlu kula terangaken. Nabi Yusuf akhirnya beliau dawuh, kamu bohong atau enggak? Kamu mimpi begitu apa enggak? Tetap kejadiannya tetap begitu. Kudial amrul ladzi fi tastab dia. Kejadiannya pasti sing sitok engko ditokno ke penjara, kemudian diangkat lagi jadi pelayan minum. Sing sitok ditokno ke penjara, kemudian nanti bisa. Lalu pertanyaan secara syariat, Nabi Yusuf romono itu berdasar hitung-hitungan nakwil mimpi. Apa memang punya ketangguhan, punya kelebihan dalam hal melihat barang mustaqbal, barang yang akan terjadi. Niku kabeh ulama ijma itu sudah masalah mukjizat. Jadi dengan atau tanpa mimpi, niku Nabi Yusuf memang akan tahu mana yang akan terjadi pada dua pemuda. Mulanya ketika dua pemuda itu mencabut orang ngimpi bawa belas bareng ditakwil atau disalib kan riang gitu. Napa? Dia kan cerita mimpi ini nak di napa? Nggawa roti terus napa? Didotol man. Bareng ditakwil ape disalib orang ngimpi belas. Tapi jawab Nabi Yusuf, cek kowe bodoh di ora, kejadiannya tetap seperti yang saya katakan. Ternyata tenang, setelah 3 hari yang satu diangkat lagi jadi pelayan minum, yang satu dikeluarkan tapi mau proses nopo iya. Nah itu pun masalah-masalah mukjizat. Niku kula nate delok tenggene hadis sahih niku sing paling ngeri niku. Ketika ini ben sampean ngerti sing ada riwayatnya nggih boten ana klenek-klenek terus nanti tuku buku takwil mimpi. Wong sing arep jan sing maca ngene kok. Takwil mimpi. Roh rembulan alamat ini, roh burung alamat ini. Terus dihitung. Semua hitung barang. Nah rembulan jadi harapan. Nah gerono. Aneh-aneh. Ngaten. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, ya Ali, kamu nanti itu setelah jadi khalifah. Benjamin percaya ini sama riwayat mutasilah ila Rasulillah. Itu akan menemukan orang yang soleh-soleh. Sholat kamu khususnya tidak banding dengan sholat mereka. Puasa kamu juga tidak sebanding dengan puasa mereka. Tahajud kamu juga tidak ada apa-apanya dibanding tahajud mereka. Gampangannya Sayyidina Ali pasane ya kalah, tahajudnya ya kalah, sholatnya ya apa? Tapi yang ruku namnadin murukat sahmi minar romiyah. Mereka keluar dari agama Islam seperti keluarnya anak panah dari busurnya. Ketika kanjeng Nabi, faidza wajadtahum faqtuluhum. Kalau kamu menemui mereka bunuh habisi. Fa inna fi qatlihim ajrun liman qatalahum. Karena bunuh mereka itu baik sekali. Ajrun liman qatalahum. Alamat mereka itu ada pemuda yang budak, terus tangan kanannya, depan sininya itu aduk, ini kita memiliki yunopo, baune. Niku wonten kutil mislah tajil markah, koyok putihnya susu nopo perempuan. Nabi udah ngendikan itu betul.
Lho niki tenan. Detail kan. Yo budaya yo detail, bentuk kutilnya juga detail, tempat kutil itu nggih detail. Niki pun sampeyan ngerti. Ben nanti sesuai dengan ceritanya Yusuf, jadi itu ngono tenan. Ini masalah riwayat mutasilah, riwayat yang ila Rasulullah. Bareng Kanjeng Nabi itu kan ngadepi kaum Khawarij. Ini ngono, penting kusuk-kusuk tobat. Nanti kusuk nama-nama itu haram, no ngandel kula. Kula ini diharamno kiai kula, diharamno guru kula kusuk nama. Ini ono silsilah. Wah Khawarij itu kusuk-kusuk. Nak rino koso, nak bunyi tadi. Rawang itu melayu-melayu tenang. Khusus. Saul pun itu jelas kurang. Tapi justru karena dia itu ideal, mereka itu ideal. Cara berislam apa? Ideal. Darani orang dosa, itu kafir. Wong dino dianggap kafir. Wong rasolat dianggap kafir. Maling dianggap kafir. Peminum arak dianggap kafir. Dengan makna konsekuensi hukumnya halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh. Kalau balik ini malah, wal itu soleh. Tapi justru karena kesalahan yang ideal ini nganggep maksiat dosa gede kok kafir. Sehingga di negara ini peminum kafir, pemabuk kafir, pezina kafir, pencuri kafir. Dan mereka di keputusan kalau itu halal darah. Sehingga kalau orang Khawarij itu kok bikin sebuah negara utawa dadi dai makili Kanjeng Nabi penerus Islam, takok galapo minta minkum takok galapo. Sehingga Nabi gabungan kepentingan kemaslahatan ini harus dihentikan. Pemahaman Islam yang begini harus dihentikan dan itu yang dipasarai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wes sampean saiki jajal, sampean mulai cilik ra bedik. Status kula niki sakniki umur kula 40 tahun. Kabeh wong tau nakal tau saenake dhewe. Jajal sampean khusus seminggu ae, roken men khusus seminggu. Poso nak bengi tahajud, bar tahajud terus Quran. Seminggu ora suwe-suwe. Engko ora wong jagungan. Dunia sedih lah, jagungan wae. Padahal khusus lagi seminggu. Wes sampe poso seminggu. Engko ora poso, ngomongan mangan karo kewan. Padahal modal khusus. Kita sampean foto ora omongan seminggu. Engko ora ngomongan 2 jam utawa 1 jam. Wong ngono ngomong. Ya begitu. Sehingga banyak kesalahan tapi melahirkan tragedi vonis pada hukum nabi sosial. Sehingga Nabi ora seneng. Orang khusus nemen-nemen. Nah, kula mari wasiate Nabi sing diubah. Jadi sampean ra oleh nyalahno kula ora. Jadi kula nakal tapi tak ilmu Pak. Paham, jadi ini penting. Jadi bang mari sing apa-apa, tetap mari sing gampang-gampang. Di bang kaya kanca kula, kula gedhen terus nyai tenanan enak kaya jenengan. Kula nuju kanca, latihan nyai khutbah dina Syawal. Mansur Ramadan suma asba'u ciptan min Syawal pakaan nama somat darullah. Wong sing poso Ramadan, bariku tanggal 2 poso 6 dino, padha karo poso napa? Setahun. Sing nerangno fadilah mloko. Karek tanggal 2 telu ngomong desowan. Ya ini rokokan juga me. Sing sowan do poso nglakoni fatwane Pak Kiai latihan. Lalu dulu kan takut, bayai kok jenengan boten poso di waktu anu jenengan. Pak Kiai, jenengan jebule ra poso iwak kok anu. Kecewa dene anut kiai sing kecewa dene rugi Pak ya kula poso dibule poso dene eling kula tanggal pinten sowanku sawo ngene lho kita dikiye kurang penggawean lho foto barang nopo dak nyerangno foto 6 nopo apa kuwi dadi iki goblok meneng aku wae tak wis alhamdulillah jenengan pun Ramadan pun poso yen bersae pun Islam yen pun saya kalau piambak nggak namung poso kalian Islam ngomong poso namung samal barang apa malah sehingga umatnya dia juga nyimpulkan kiai ra kena dinut omongan ora iso nglakoni lor lah kesalehannya orang Khawarij itu kayak itu semua bentuk kejanggalan terhadap kesalehan itu divonis khurujun anil Islam keluar dari nopo Islam. Sehingga dalam sejarah Islam, kesalahan itu pasti membawa tragedi. Kesalahan yang berlebihan pasti membawa tragedi. Lalu juga geman soalnya teman-teman. Pokoknya rajina ramateni wong pun.
Sama takon tangga-tangga kula dereng nate, pokoke kula nyai teng Nawaran pun 5 tahun. Iku salat tahiyat masjid ping 40 min. Nah, tapi kiai ini dihormat mek kula teng foto nggih dihormat mek kula nggih damai-damai ngono. Bukan apa-apa nggih. Nggih bukan saya sampean ora anut kula, dan kula mun bolak-balik kula. Kanjeng Nabi piyambak itu kalau pidato khutbah, misalnya khutbah itu sanadnya mutasil di Bukhari di Muslim. Itu beliau berkata, sholat ini sunnah, khutbah saya juga sunnah. Paman sa'a fal yasma, sing kepengin yang ngrungokno pidatoku, waman sa'a fal yang sore, yang enggak kepengin monggo bubar monggo. Separuh sahabat yo bubar, ngene anak di bojo diri itu bubar tenan. Jadi Nabi pidatone tenang, paman sa'a fal yasmi, waman sa'a fal yang sore. Sehingga sholat itu dihukumi sunat. Mereka yang ngelakoni sholat itu Kanjeng Nabi bar diumumno. Mau sholat sunat ya, khutbahku ya sunat ya. Sing oleh ngrungokno ora ya rapo. Di kula niku 5 tahun nyai yen nate ra sholat teng pindho. Nggih ora dene biasa mawon. Tapi nek teng daerah kok nang wong alim menyentuhkan, dadi tetep nggih biasa mawon kula nggih. Tetep mawon sing bar sholat iki ya sowan kula. Gak sholat ke. Karena akan bahaya sekali kalau semua bentuk kesalehan kemudian menjadi aturan Islam. Pulau bolak-balik ngomong, andai kan semua kiai itu terawih dan semua terawih kayak wajib, tentu orang yang tidak terawih akan divonis fasik. Dan itu bahaya bagi Islam. Ada Pak Satpam yang soleh hanya karena mensatpam saat terawih divonis fasik. Ada bakul bakso, bakul siomay, bakul yang macam-macam di terminal. Mereka demi keluarga dagangan. Hanya karena saat itu tidak terawih divonis fasik. Supir-supir yang di jalan, Pak Kernet, Pak tukang ojek dan sebagainya. Fasik kabeh. Entah umat Nabi nak gantem wong soleh guguk. Kriminal, soal begini itu kriminal. Kok nang ndek kula. Nah, apa tuh bantuan pangeran bener. Lho, saya pertama ngaji Jual Qur'an orang kaget. Kenapa Gus Ba ada fanatik sama terawih? Apa artinya Anda melakukan terawih yang sunnah kemudian menfonis? Pak Woso tahun pisang orang belum terawih. Coba orang-orang bakul bakso itu orang-orang miskin, bakul siomay, satpam, supir, kernet itu kasihan. Mereka dagang yo ngergani Nabi, mergo nyolong dari Nabi haram. Dadi dene dagang mergo anut Kanjeng Nabi. Mergo nyolong napa? Rumah tamu sing anut Nabi kowe tok. Wong nanti dadi satpam ya anut Nabi, mergo nyolong kan? Dadi satpam kok nganggo syariat Nabi, kepengin golek rezeki sing tapi dua manusia nang kiai sing wani nekat ora nurut. Nah, ya resikonya kados kula ngoten niku. Ya, tapi tak ada bonus, ternyata aweng bener. Lho niki sampeyan udah anu, mun kula ngomong jujur. Daripada sampean kapan-kapan nak tenggen kula kaget lho Gus Pak uga traweh. Pokoke kula nu 30 dina biasane mboten traweh 3 hari. Nggih, biasane 3 hari. Pokoke mesti wonten mboten. Nggih mboten delik. Sampeyan nak anut nak kiai pasasan jen tutup gitu. Lho piye-piye gen kula nggih ngakoni. Nggih wis nak dinan wani nak kula resiko. Saya kula pede mawon. Karena di darah saya itu mengalir ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan bahaya sekali jika kesalehan itu ideal, kemudian korbannya main itu bahaya bagi bahaya sekali. Coba hanya karena terawih yang sunat saja bakul bakso kena ponis, tukang ojek, toko sing buka, kena ponis semua. Bakul fasek semua, sampah semua. Kan kasihan Nabi. Mereka jadi bakul bakso, jadi satpam, yuk, krono anut ajaran ini sinten Rasulullah. Golek nafkah go keluarga ya anut ajaran ini sinten Rasul. Kok ana iki ora nabi, ora ulama main ponis, nglangkai ponis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing disam kuwe kan Nabi Muhammad. Kulo akan garis keras dalam hal ini. Saya bela yang tidak terawih. Kok sing bisa terawih tak. Sing bisa terawih kenapa? Lho itu nyata. Yang saya kenang, kemudian saat saya ngaji di Bojonegoro saya ceritakan, sampai cari di Ihya. Di Ihya, bab Fadilatul Kasbi. Ya, nanti yang ngalim-ngalim itu nyari sendiri. Di bab Fadilatul Kasbi. Jadi ada kisah nyata, suatu saat Rasulullah itu jagungan ngaji di teras masjid. Ya sama Abu Hurairah, sama sahabat-sahabat ngaji. Dia ngaji.
Kira gue kitab sing aran sawise Rasulullah. Nabi ngaji gue kitab repot ketua suku. Mosok sing duwe super Islam ngaji nganggo referensi. Malah lucu. Malah hasil pas tengah ngaji wonten tiyang dempal gagah beto campur, pokoknya beto alat pertanian. Badhe teng kebun kurma. Nek cara ning kene ya ning sawah bentis pokoknya. Wong dempal gagah ora dempal gagah melarat usul. Berarti sahabat-sahabat sing melok ngaji Kanjeng Nabi ukra. Ya Rasulullah iman nggih tiyang gagah ngoten kok gagah gak dienggo ngaji. Halla kana jaladu fillah. Mbok keperkataan pemuda itu untuk ngaji. Wong ana Kanjeng Nabi ning kene ngaji kok dekne malah moro napa? Sawah. Terus dari Kanjeng Nabi, halla kamu jangan bilang demikian. Dia itu ke sawah itu karena ingin kerja. Mungkin dia punya anak yang harus dinafkahi atau punya ibu renta yang harus dinafkahi. Itu juga bagian dari ajaran saya. Harus sampai benar. Mulai kalau sering ngaji tunggu-tunggu cerita, saya ini kiai paling sukses. Mereka aku nak ngaji ono sing ngaji seneng, ngaji syariat Kanjeng Nabi. Tanggaku udah orang ngaji ning sawah ditinggal ya seneng. Iku ya barangku. Lah nak kiai sing kepengin anut ajarane sing ngaji tok, umate kan sing ngaji tok. Lah nek aku sing ngarit sing tak wae tak anggap manut ajaranku, iku ya ajaranku. Dadi menangan aku maku akeh. Mergo ora ngaji tak anggap napa? Maku. Wah aku cuma nakalan. Nakalan piye tenan iku. Rasulullah itu cara pandang begitu. Sing ngaji ya dianggap umate karena tolakul ilmi. Sing tetap ning Tegal mencangkur golek apa kok dianggap umate mergo tolakul halal. Anak dadi kiai ngono kan nanti kan gak kemrungsung to, ora uring-uringan. Wong kene cek nemene dijak ngaji malah kedunya moro sawah. Ya malah tersiksa tadi. Wes tersiksa keliru. Wes tersiksa apa? Keliru. Pemuda yang di seputar Nabi diluruskan, kamu jangan bilang demikian. Orang itu ke sawah. Cari nafkah untuk anaknya, untuk ibunya. Itu bagian dari ajaran saya. Nah, ngoten kan enak. No? Enak ya sudah. Sama-sama. Mohon kembali ke tamu kaum Khawarij tadi. Yang solehnya ideal. Ketika Ali dengan Muawiyah konflik secara politik dan itu harusnya normal. Jenenge wong ora cocok tukaran, ning dinggon wong ora cocok nopo tukaran. Wong barang normal, wong ora cocok ora tukaran, ini ora normal. Waktu tersiksa. Jadi pemimpin Islam kok marah-marahi tukaran. Nak ngono sing marai fitnah kanggo wong Islam ku yo wong sing tukaran iku. Kelompok-kelompok Khawarij sing saleh ora apa. Wong soleh-soleh itu rapat di satu tempat mutusno. Nak ngono yang keladi fitnah Islam harus dibunuh. Yaitu Ali, Muawiyah, Amr bin As. Ali itu presiden Medina. Sinten Muawiyah presiden Syria. Amr bin As penguasa Mesir. Padahal tiga orang ini semangat semua. Dua antar wong kusuk, orang cara teori intelijen gak akurat. Wong gawe takde kok ngene. Misale roken takok. Lah Ali sing ndi? Pokoke Ali sing imami salat subuh. Lah sing Mustafa takok usul. Lah nak Muawiyah ya sing imami salat subuh. Sing kok arep pokoke sing imam. Amr bin As sing imami salat subuh. Banyak riyen ana tradisi nak khalifah iku imami salat nomor. Lah aku ora khalifah dari ra tau imami. Wong kula nak pondok kula nggih makmum. Nah niku walhasil akhire sing ditugasno mateni Ali delalah sukses. Mergo Sidina Ali dibunuh oleh wong Khawarij. Muawiyah adalah isu iku meriang, ngomong asisten imami, imam asisten sing mate. Wong instruksi intelijennya pokoknya sing imami napa cukup. Jadi kok nganggo tarik detail wajahnya gini, seketane ngene ora ora-uran nek pokoke sing imami napa cukup. Amr bin As bejo pasti baca mau kena bokong walhasil ora sida napa. Itu menjadi sejarah terburuk dalam Islam. Itu di mana kesalehan menginspirasi kekacauan dan kegaduhan. Iku atuh gale kowe soleh atau wong wedok terus ketika roh Gus Dur kiai nasional. Ora kiai opo gelem salaman wong wedok salah sitok dele. Padahal kalau kamu fair, nak kowe darani salaman mbek wong wedok itu satu dosa, oke udah Nabi misalnya salaman wong wedok itu dosa.
Tapi nak kowe iman tenan mbek dawuh Nabi, Nabi ra dawuh iku tok. Nabi juga dawuh wong sing salat dosane ilang, sing wudu dosane ilang. Wong nak wudu basuh tangane dosa tangane ilang. Kenapa kamu hanya iman dosane tok ora iman mbek jatuh itu? Dosa. Iku kowe ngene iku sampe rusak ikan, iman kok separuh. Lo kan tidak adil kan? Coba sekarang orang-orang soleh mengkoli sing salaman mbok wedok dosa. Atas dasar apa? Dawuh Nabi kan. Lo kenapa dawuh Nabi yang lain bahwa wong sing wudu sing sholat dosane ceplok kok enggak diiman? Dua tahun tak seudon kan ngono kan. Senengane kok milah sing mengadili orang kan ngoten lho. Senengane milah yang mengadili. Kalau dia adil harusnya gini, salamane mbok wedok dosa. Wudune marai dadi kafaro. Lah anak aku ora salamane mbok wedok dadi ganjaranku untuk poin ora perlu ilang. Ngono tok kan sedengan kok misalnya komentare ngoten kan apa? Buat dia yo belum salaman di orang itu. Padahal beberapa hadis sahih dan mutawatir dan diulang-ulang oleh Rasulullah. Wong sing salat 5 wektu dosane ilang, wong sing wudu dosa metu kok raine, mbok basuh tangan metu kok. Itu juga dawuh Rasulullah. Kenapa yang dawuh ini tidak diimani? Ini menjadi tidak adil. Yo saleh kan ora bayar ideal ya kesalahan sing napa? Ideal. Sakjane iki biasa mawon. Misalnya roh gede salaman bang wedok nih, si api nasi Pak Yai, salaman bang wedok, ya mana si api nasi Pak Yai, bujuning dalam rapat si Ayu salaman bang Ayu. Dan Pak Yai ini orang dunia tak juga muka di sekolah orangnya. Nah tak kok ilah haram, yo haram hukum. Tapi ketika Pak Yai mau wudhu, nak bodoh-bodoh yakin, lu darah salaman haram berdasar sopo. Dewa Kanjeng Nabi. Lah kok meyakini nak wudu nyeblokno dosa berdasar apa? Dawuh Nabi. Kenapa dawuh yang dosa kok imani terus? Dawuh sing ilangi dosa ora kok imani. Jare pengikut Nabi kok pilih separuh, paham ya? Lah coba sing nakal-nakal, nanti sing nakal-nakal milih sing ceblok terus dosa. Dawuh dosane gak diimani, tapi dawuh ceblok itu to. Diimani. Iku ya perkara. Dadi sing nakal-nakal ya perkara. Mergo milih enake napa? Pak. Walhasil kaum Khawarij itu memutuskan begini. Dan itu seifinali sederenge wafat, itu sempat merangi kaum Khawarij. Barang diperangin konfirmasi, ya ada beberapa kelompok yang sampai mati. Ini ku pengawal-pengawalnya Ali, kalau saat ini panglima-panglima ini. Jadi goleki wong sing sifatnya persis sing disawuhno Nabi. Itu bener. Sayyidina Ali sempat panik. Mosok Kanjeng Nabi goro. Mosok Kanjeng Nabi gak bener. Terus Sayyidina Ali akhirnya turun tangan. Shadaqallah wa shadaqa Rasul. Mesti Kanjeng Nabi bener. Mesti kan lha niku bangkai-bangkai yang Khawarij, mayat-mayat yang Khawarij. Niku disingkapi gambar oleh Sayyidina Ali. Ternyata orang yang disifati Nabi itu wonten tumpuan ketiga. Saking akhirnya wong sahabat Sayyidina Ali do Allahu Akbar sadaqa Rasulullah. Artinya yang terkait cerita Nabi Yusuf, Nabi tahu yang akan datang itu gak perlu mimpi, ora perlu lewat mereka nak wel mimpi. Karena untuk Nabi kayak Nabi Muhammad Yusuf pancen duwe hak, sebagian duwe hak ndelok alam gaib sing mau terjadi. Paham ya? Mulanya Nabi Yusuf ngendikan, cek kowe ngimpi cek ora ngimpi sing ape mbok alami yo ngono iku. Iku padha dengan Nabi Muhammad ngendikan, Ali kowe sok bakal ngalami ngono iku termasuk paham ya. Terus niki bentakan ngertos, kowe ora usah ngotak-ngatik. Ngimpi kok ditentang Gus Bah zaman cerita Nabi Yusuf ngimpi ya ditakwil. Takwilnya mimpi ini tidak mengikat dengan atau tanpa takwil Nabi duwe hak muka siapa? Paham ya? Nabi gak ada hak napa? Muka siapa? Sehingga mau ketika sing ngipi muni orang ngipi ngoten cek kowe ngipi cek ora, cek kowe bodhone aku cek ora. Kejadian sing mbok alami yo ngene. Paham ya? Terus iki nunjukno masalah hak muka sapae para nabi. Niku sami kalian Nabi Muhammad ketika perang Khandaq. Niki kula tak cerita bukti-bukti bahwa Nabi itu tahu yang akan terjadi. Ya karena diberitahu Allah, ya karena diberitahu. Pas perang Khandaq niku Kanjeng Nabi miskin sekali. Sahabat ora kelar mangan. Wong ora kelar mangan ijek ngeduk parit. Ya Kanjeng Nabi yo jare, wong ora kelar mangan ngeduk napa? Parit. Kowe
Wah, mau matur malah kanjeng Nabi dia guyonan. Sahabat-sahabat, gue seneng. Misalnya kan kerajaan Heraklius ning Romawi kena gue. Jadi zaman itu Romawi menguasai Palestina, Lebanon, Syria. Sahabat pas kira-kira dorongi, sebenarnya yang menguasai Romawi kue-kue itu. Jadi wong munafik seneng Muhammad tak dan mangan era kuat tak penalon apa Romawi. Jadi sehingga wong munafik malah yakin Muhammad itu ora waras. Mangan era kuat kok dihabisi napa? Ngalahno napa? Lho ngono ngendikan tadi kok aneh kan Nabi. Marumah, kowe sampeyan nak ngalahno Romawi. Mahkota Raja Romawi ku gono Suraka. Nggih ya Rasulullah. Ya kere nggih. Lho kok ndelok wah, kanjeng Nabi hasil wafat. Diganti Abu Bakar. Palestina sing wonten Baitul Maqdis iki namine Syam, namine napa? Syam. Palestina sing wonten Baitul Maqdis niku kembali ke umat Islam era Sayyidina Umar. Paham ya era Sayyidina Umar. Bareng rajane tunduk mahkota Palestina dikene Sayyidina Umar. Aku dikompar eling dawuh Nabi. Masuk gono Surabaya. Surabaya tak biasa. Ya dikono mbek Surabaya. Jadi jenis cara tadi desakralisasi jabatan. Jadi wong mahkota raja kalau dikei guyonan, Umar kok nganggo dikono rukin ngono ae Pak. Lho coba, Nabi bisa gitu berdasar mimpi apa berdasar mukasabah? Berdasar mukasabah. Lah kalau begitu, peristiwa yang didhawuhna Nabi Yusuf niku cek mimpi cek ora berdasar hak mukasabahnya niku tetap nopo ngertos mana yang akan terjadi sing disebut alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada napa mir rasul. Jadi barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Cuma khusus para rasul wonten istisna, Allah itu alimul ghaibi, yang paling ngerti barang gaib. Dan itu tidak akan diberi ngertikan sama siapapun kecuali illa man irtada mir rasul, kecuali rasul tertentu sing dikai hak akses ngerti barang napa. Jadi sah, meskipun Rasulnya tahu ini berdasar pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi memang banyak Rasul yang diberitahu akan hal yang mau nomor paham ya, tentu ini pencapaian. Karena banyak yang menerangkan tentang Nabi Yusuf mimpi terus urusan takbir mimpi ini lho sing kula di kepentingan terang. Ini urusan mimpi ini, Pak. Sampai buku takbir mimpi laris. Terus jadi nomor barang jadi mimpi ora pedet. Pedet sikile papat berarti nomornya papat C. Lah kok pikir sikile ora mripate. Lah nek pikir pertama mripate loro berarti loro, ora sikile papat berarti papat. Nah mripate loro berarti loro, papat be loro. Barang kuali tenang saja nek mau loro be papat. Damai. Wis kliru jadi takwil. Mau santri-santri ngisi ngoten. Terus kula cerita malih. Ummu Habibah putrinya Abi Sufyan. Sebelum Abi Sufyan iman, tuh Habibah mun iman ngantos dari hijrah teng Habasyah. Bareng dulure Sayyidina Ali Ja'far bin Abi Sinten. Mungkin sampean ora percaya. Ummu Habibah mimpi nak dene mangku rembulan. Mangku napa? Dan ketika mangku rembulan, kanca-kancane ngundang ya Ummul Mukminin. Napa ya Ummul? Dari Ummu Habibah. Padahal dalam keadaan yang sabar ning Ethiopia, Kanjeng Nabi teng Medina. Niku jare Ummu Habibah saking yakine, wah anak ngono aku calon bojone Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi diwahyani Jibril, "Mak, saiki juga kowe kudu rabi Ummu Habibah." Dadi bagi iki bengine isuke diakarno mbek raja-raja dadi bojone Kanjeng Nabi. Ummu Habibah roh lewat mimpi, Kanjeng Nabi lewat dikandani sinten padahal dengan jarak bermil-mil bahkan antar negara Habasyah dan negara Medina. Nak ngono Nabi ngertos barang gaib niku lewat wahyu. Intine ora perlu dewa-dewa urusan mimpi. Paham gitu. Niki makanya Nabi Yusuf tadi ketika dua pemuda mencabut napa mimpi ini, gak aku kan mimpi apa? Jadi Nabi Yusuf cek kowe mimpi cek ora
kejadian sing mbok ape mbok alami yo ngene iku Pak nggih. Yo ngene iku sing sitok 3 dina kerja terus napa 3 hari dikeluarkan kemudian kerja lagi. Sing sitok dikeluarkan kemudian akan di paham gitu terus iki napa wis terus peringatan. Jadi masalah takdir mimpi niku teng umat Kanjeng Nabi itu ditutup. Jadi ketika Nabi kok ora ngipi ape nek mati. Nah ngipi elek kalian ta'awad bila pokoknya tahu di pengiran hukum ora terjadi ya sudah. Kalau misalnya akan bantah, Gus kula ngipi elek nyatane terjadi elek tenan. Nah potongan kalau ini ngipi sering tuh nanti elek. Nanti elek orang ngipi lah sering tuh nopo. Potongan-potongan ora tau syukur, ora tau kusnudon ke pengiran, nasibe nopo. Nasib elek kare iman. Terus kula dadi kiai, kula nasib kula ya apik terus tak tiru Kanjeng Nabi. Sing ngaji ya apik. Lho Gus wae jenengan ngaji kok dongor sawah iki apik ajaranku. Lah kok doang nuduh Nabi iku ya apik aja. Kan malah enak to menangan, no? Daripada ngomong wae ngaji yang nuduh, wae ngaji yang sapi, oleh ra regani kiai kok tenanan. Mosok kiai mbek sapi abot sapine malah ora aktif. Anggap bae sing nernak sapi iku cek senenge barang halal alhamdulillah. Umat misalnya macul, alhamdulillah umat golek rezeki kok lewat macul golek barang halal alhamdulillah. Nah enak damai. Kalau keyakinan kula panjenengan, kula niai damai mawon. Misalnya ngaten niku jujur khusus satu bojo. Ya alhamdulillah kok elek bojo. Bareng balik meneh. Gak diarep-arep. Jadi sebetulnya kebenaran itu gampang sekali. Ya terus mungkin sing ngaji sing kaget mau ketemu mau otomatis Indonesia ketika nanti mulai ngaji ada pemuda gagal lewat mau kerja dan itu dikomentari sini oleh teman-teman ngaji. Malah Kanjeng Nabi sing larang jangan demikian. Iku boleh halal yo anut ajaran. Paham ya terus niki bin napa jenengan ora percaya iki teman-teman. Mun kula terusaken. Uliyal amrul ladzi fihi tasdiya. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Yusuf lillazi maring wong. Zona kang yakin sapa Yusuf, ae ora tegese yakin sapa Yusuf. Analu tak temne lagi kuna jin iku wong sing selamat. Min huma sangking wong loro sing dipenjara. Wa te annasi ku asaki ku sing tukang nglayani minum. Kenapa sing nglayani minum selamat? Ngene mau mergo ra sido ngracun. Utkurni inda rabbika. Utkur ilinga sira, nyebuta sira ni ing ingsun inda rabbika ana ing ngarepe tuan sira. Mboten pangeran ngene larat iki. Inda rabbika ana ing ngarepe majikan sira. Sayyidika tegese majikan sira. Fakul mongko ngucap sira lagu maring sayyidika, kowe ngucap ngene, inna fi sijni gulaman mahbusan. Inna fi sijni sak temene iku tetep ing dalam penjara. Gulaman ana pemuda mahbusan ingkang den penjara, zulman kelawan dolim. Ya, tetep dipesen Yusuf engko kowe kandha majikanem raja ana pemuda sing dipenjara secara dolim. Maksudnya Nabi Yusuf. Fakor jama metu sapa Asaki. Pansalu mongko nglalekno ku ing Asaki Aisakia tegese tukang nyirami raja, maksudnya tukang minuman sapa setan. Zikra rabbi ing ngelingno tuane man. Zikra Yusuf tegese ngelingno masalah Nabi Yusuf inda rabbi maring majikane Asaki. Para bisa mongko manggon sapa Yusuf maka tegese manggon sapa Yusuf. Fisik ni ing dalam penjara bid'at ini nak ing kira-kira tahunan. Bid'un niku angka mali 3 sampai 9. Kila kapan? Wakila isnate asro sangat rolas tapi niku lemah. Mestine maksimal 9. Pokoke bid'un niku 3 sampai 9. Terus bibit ini apa? Sini. Wakala lan dawuh sapa al-Maliku Raja, Maliku Misra tegese Malik Mesir, Ar-Royan bin Walid. Inni ra'aitu, inni sak temen ingsun ra'aitu ningali ingsun sak abakaraten, inni ara sak abakaraten. Maknane ara ra'aitu. Tegese ningali sapa ingsun ngipi ingsun sak abakaraten ing roh sapi 7, simane kan gendut-gendut. Ya kuluna ingkang mangan ru ing sak abakaraten, yak talik guna. Tegese ingkang nguntal guna ing sak abakaraten, apa sapun, apa 7 minal bakari saking sapi. Ijapun kang puru-puru, jamu asfa'a. Jamae lakat asfa.
Aku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Wasap asumbulat dan ngipi roh tanaman pitu kudiran kang ijo-ijo. Wa ukhara lan ingkang liya asumbulaten yo pitu tanaman ya bisa ten ingkang kering-kering. Kodil tawar kang teman-teman nguntal apa ya bisa alal kodri ing atase sing ijo, alal kudri ing atase sing ijo. Wa alam lan ngalahno apa iki laku karo ya bisa ali ga ing atase sumbulat dan kudri. Ya yuhal malau pira-pira pengawal atau penasihat aftuni. Ngekei saran sirone ingsun piro ya ing dalam mimpi ingsun. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biro ha. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biro ha ing takdire ruya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ruya mare iki ingsun ku tak buru tak iso nakwil sira kabeh. Pak guru ha mongko nakwil sira kabeh ruya ya. Lah sing tukang takbir mimpi niku anggere gak iso terus enak. Qalu adghasu napa akhlak. Qalu padha jawab sapa penasihat raja. Hei adghasu akhlak. Utawi iki ku mimpi sing dadi bungane tidur sing campur aduk. Akhlak tu akhlamen tegese mimpi sing campur aduk. Wa manakno lan ora ana kita ditakwil akhlami kelawan mimpi sing campur aduk iku bi alimina iku kelawan wong sing ngerti kabeh. Wa ora lan ucap sapa tadi naja menunggu. Begitu kini kemauan, jadi diteruskan berkolah tadi nasional. Terus wow peringatan ya sambil tiang-tiang sing percaya mimpi. Masalah mimpi niku, nak sampean yakin iso ditakwil ngaku takwil mimpi, dia monggo mawon. Tapi yang pun percaya teman-teman. Kecuali misalnya nggak sampean ke rapi istihoro, sebelum mimpi ini roh butuh roh ulang nonton ya. Tapi cara pulang kan ya berarti kulitnya mulus kan kena apa tak bilang kena pulang kadang nggak santri-santri yo bingung kalau ngipi rapi ngipi ulo kan ya kulitnya mulus kan juga anggap aja bodoh kenapa mulus karena apa nak ulo tak ditakwil ya nak manuk doro ya ape manuk doro dewan sing rentang jadi itu ya rentang kenapa ditakwil apa jadi sebetulnya saat ditakwil pun orang itu subjektif. Ya saat ditakwil pun orang itu apa subjektif. Kenapa sisi makna doro sing dinggo harmonis? Nak ulo sing dinggo iku jahatin. Ora kulite alusin. Itu kan nanti nopo subjektif. Misalnya masalah meeting ketemu macan. Ulama itu koyo macan, sing dino itu kuat. Kok nang doyanan. Itu kan yo macan iki napa? Itu kan tidak jelas aturan main masalah wajib tasbih. Kesamaannya di mana kan aturan mainnya juga ada apa? Ya. Misalnya gigi macan dari jago, orang jantung ganas doyan kancani. Gigi rawlo jantung jahat, orang tinggal wajah tasbih orang mulus. Ini tidak ada, cuma bentuk mimpi tidak. Misalnya mimpi apa aku lah elek. Lalu marah orang pakune orang kuat, orang kokoh, orang ngomong sini paku ya ku. Nah kalau pulang ya, misalnya rapi, misalnya tanah menit berarti orang ya sama orang yang rasional syariat mawon. Islam itu sholatnya macam mana pun cara pulang. Mau pulang yang rian ulama mawon berarti kami dah repot. Lucu sih cara jenis sekolah Islam sholatnya macam mana dua patang rakaat pun. Kok minimal itu? Aku kiai, kok minimal tak maksimal gampang tuh tak ulang dulu. Jadi tidak baik. Kalau kembali kalau ini tausiah pulau, tidak baik. Menstandarkan ideal itu tidak baik. Nanti jadi khoa, nu guru pulau dan biar pulau haram. Aku jadi orang khusus teman-teman. Mari kau orang khoa, wah guru saya dibias guru saya sampai ila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kesalahan yang ekstrim itu berbahaya bagi kelompok lain apa? Ya misalnya mau kue salah terus. Takut gak suwes kangelan dorong berubah, anak ini mau nangis susu nentek, bujune rentah, ibu rentah. Berponis praktek mau berkorok, wajah trawe atau itu mati nabi si model dia, kok mentah alam ini. Boleh begitu. Nanti teng sanad-sanad kanjeng Nabi terawih mau sampai hari ke-6, kila sampai hari ke-8. Bariku gak terawih, dulu orang hati-hati sopan. Jadi cek lumayan aku temen dino apa? Mungkin apa orang ngaji hadis. Nabi itu sholat terawih mungkin dinten. Sampai hari ke-6, paham ya? Badal itu dilakukan di rumah. Kalau dilakukan di rumah siang mulai.
Terus ketika era Sayyidina Umar berhubung Ramadan diramekno mbek traweh 20 rakaat. Sehingga traweh 20 rakaat itu berdasar sunnah Sayyidina Umar. Tapi ada kelompok tertentu yang nilai sunnah Nabi itu traweh 8 rakaat. Tapi ya itu persis, kalau Nabi pas niku hanya sampai hari ke-6. Jadi nak niru persis niku kudu dilereni hari ke. Tapi sing traweh 20 nak niru mar persis khataman Quran tok jam 2. Ayo padha ra persis. Lah padha ra persis Gus Ba traweh ora persis bisa. Jadi sebetulnya tiga kelompok itu sama-sama tidak persis. Ayo saiki sampean milih padha-padha ora persis. Kalau milih yang ketiga nih. Dan saya jujur ini gak izin Bang. Tapi kalau buatan ekstrim saulan, biasanya 2 kali 3 kali. Ini biasa. Ini rondo-rondo atau kalau ada terang. Buatan terawih terus buatan minimal pun. Biasa. Tapi ya karena kalau lu alhamdulillah enaknya terkenal ngalim terus dianggap anak dia. Ini macam mau Gus barang ada di ruang alim. Ya deh. Lalu kalau dia ngomong nak niru aku, syaratnya apa Quran, apa hadis, lalu lagi gak terawih. Loh saya siap bisa ini lanjut, ini kan kompetisi fair. Nak niru loh, apa Quran, apa ribuan hadis, terus lagi gak, yuk gak terawih, kalau syaratnya angel. Nah ngono aku terawih kan bukan. Nah ngono aku apa? Iya. Tapi itu tadi pesan saya, harus selalu ada ulama yang sunnah harus tetap diyakini sunnah. Dan bentuk sunnah di Ramadan itu tidak hanya tarawih. Orang yang tolakul halal juga bagian dari melakukan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.